Gurih pedes, tambahane kecap dioseng-oseng karo lawane dadar jagung. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin yo. Saurunge masak, ngecepno sego sik yo Cah. Dino iki Mbak Titin duwe jagung, tempe, karo lombok seplastik kresek. Dino iki kue masak apa Cah? Iya yo Cah, dino iki Mbak Titin ape masak panas ati utawa kering tempe. Duduk panase ati menungso lho yo. Mulai dhisik ngirisi tempe dirajang kotak-kotak kaya ngene. Mbak, kenapa diarani panas ati? Yo embuh Cah, jare sebutane wong daerahku yo ngono. Jenenge nek ra kering tempe yo panas ati. Bar ngono langsung ae ngiris lomboke diiris bunder-bunder kaya ngene yo Cah. Iya Cah, ancen cocoke ngono. Bariku siapno bawang jahe karo kemiri diulek gawe nggo bumbu. Kering tempene yo Cah. Diulek ngantek lembut baru ditambahi ladaku. Wis cukup ngene ae bumbune simpel to, gawe bumbu keringe. Lombok karo tempene wis tak irisi kabeh, iki siap ape digawe masakane. Tumpangno wajan ning dhuwur kompor, oseng-oseng lombok bawang brambange sing wis dikai lengo, tambahi aromatik salam yo Cah. Lomboke wis setengah layu, lanjut iki tempene dijegurno, dioseng-oseng sampai ketoke setengah garing. Terus bumbune dijegurno, tambahi banyu sithik. Kok nek ana sing takok, "Mbak, kenapa bumbumu gak mbok gongso ning ngarep dhisik?" Yo iki ciri khas wong daerahku. Aja lali dibumboni uyah gula micin yo. Tambahi roiko sithik. Aja akeh-akeh kok ndak kepinteren. Terakhir jegur kecape. Bariku langsung diucek-ucek kae sampai kecampur rata yo Cah. Delok eneh, lah kok luwe koe ngene. Wis pedes, legi, gurih. Ngono kabeh pokoke yo. Lah karo ngenteni kering tempene mateng, iki ngulek bumbu, gawe bumbu dadar jagunge sik. Aja lali jagunge melok diulek pisan. Ulek sing lembut engko nek digoreng ben gak mbledos-mbledos. Wis bar diulek, tambahi tepung karo ladaku. Aja lali kek indok ben gembuk yo. Lah kok roikone ape kari Cah. Bumbune nek wis lengkap kabeh, terus iki disori banyu sithik, terus diudek sampai rata. Aja lali ndang manasno lengo ning wajane. Kolek ana sing takok, "Mbak, wajanmu kok glowing?" Aja salah yo Cah, iki mula-mula wajane sih anyar yo glowing, rupane ireng kaya gambreng ngene. Dadi engko aja takok meneh yo. Dadar jagunge tak gorengno wis setengah mateng, terus tak walik. Iki mang karo nyambi Cah. Kering tempeku wis mateng. Lho, karo ngoceh ae dadar jagunge wis mateng Cah. Langsung sok ae ning jero piring ngene. Wis mateng kabeh masakane, siap nggo lawuh mangan.